Terus yang nang kene sapa? Sampean. Wis ra biru. Pun. Anake piro? Enggak, Pak. Wah, gone ana sapine. Iki lagi Pak lagi damel entrane nggih damel dia putrane nek saged ngoten nggih Pak nggih namung ewani kita Pak setunggal tok. Oh, setunggal tok. Nggih, Pak. Lah jenengan saat ini teng pundi ya? Nek turu. Mriki. Hah? Yang mriku. Ini. Nggih. Lah bojone? Ya mriku. Entene pripun Pak? Anake cuma bae. Oh, karo bae. Nggih. Turune nang kene. Nggih, bae mriki. Sampeyan bae kan sing mburi ngono apa? Bae. Oh, kene bae. Nggih, dene bae. Ya, nggih. Tong-tong iso dibangun nggih. Iki tambah sapi wis tempat yo nyambut gawene ndang dadi omah nggih. Biasane kan nek luwih cilik sampe kena rasa gede-gede, cilik ning kabeh keluargane iso mlebu, ana tempat tidure, apa ana kamare, ana kamar mandine. Ya udarane apik. Oh, nonton mawon nggih. Ya Mas ya. Nggih.